Bel babi sih semok dihapusi terus kok. Wah, gimana nih ngopo ngepel nih? Aneh gimana? Halo, Halo Be, kena? dirutno mbak hapusin nah aku. Wes ketemu. Desi wong klinik servis kok. Bener tau ada sih ta? Mbok kon nemoni Mbak Desi. Ya syukure mau aku diarahke satpame. Sidane ya ACC sih. Wes cair. Wah, Wes nek oke masuk. iya di ACC. Saiki mahku wis tak bangun kok. Dadi kowe nek nemoni aku ya ning lantai loro ya langsung wae goleki Makno lantai loro. Omahmu sebab tingkat loro. Weh, langsung ya. Oke. Ngono wae ya. Dolan-dolan Be. Ya, aku tak neng nggonmu. Suwun. Oke. Ya, oke. Siap-siap. Dari Makno met tingkat loro di podo wae. Neng ndi wong iki? Hah? Mana? Be, Be. Weh, Kandhane ning lantai loro kok. ini durwet ngopo ta, Dok? Wah, Kandhane kan lantai loro. Oh, maksudmu mbok tingkat loro iki mbok neng durwet ngono lho. Jono. Oh, lah kentir iki wong iki. Suwun ya Be, pangestumu. Saya wis sugih. Jan sugih tenan. Jan sugih tenan. Wah, mesake tenan Makno iki kentir tenan iki wong iki. Oh, ngono dari lintat loro. Belum main nang durwet. Sakit tenan cah. Wis. Wah, sik tak foto pentingan sih weh. Wah, Makno kentir iki. Foto pentingan.